sana manusia iku yuraji unju aki soko insan imsakal mali ingat terbunduh ala bazri ingatasi nyerah hakimat imaha billahi ing dalam piro-piro perkorokan tentu menikusi Allah wa marodi lan piro-piro perkorokan tentu menikusi Allah bahwa mongko utawi insan iku wiru khalin ora wong kang sepi ansyaiin saking swiji-wiji minal bukhri saking mudin walaya kunu terselamat yang niku kok luwe abut nyimpen gondone ketimbang ngetok nene perkoro-perkoro ingkang dipun remeni kalian Gusti Allah nek perkoro-perkoro ingkang dipun ridani kalian Gusti Allah nggih berarti fa huwa ghairu khalin an syai'in min al-bukhri boten ucul saking jenenge sifat mati masih saiki wala yakun lan ora ana sapa insan tersami mati ini anna bukhulan sababuhu hubbul mal terus yang kok sakit cedel di sakit mati liki guru-guru ini namun sito disenang karo bodoh karo bodoh ini nah senangnya uang karo bodoh ini liki enek kalani di enek kalani krono nopo lihub bisyahawat Allah tila usulah ilaiha ila ilman seneng kalian syahwati sing syahwati diki buatan bakal keturutan kecuali dibunuh kesenangan ini buatan bakal keturutan kecuali namun pun maka dibunuh ini disana bergogin dulu di kesenangan kesenangan ini nah nomor kali diki enten yes hubu ayil mal senangnya dikinggi dibunuh ini enten yang tiang itu jelok di akhir sana juga gak pengen nyamunya montor yang bisa dan itu hubu ayil mal senang kalian bodoh bodoh sing awal diwau senang bodoh nih buru-buru nih bodoh nih dan melantaran bukti senang aneh kan nomor loro iki seneng karo bondo ini ngene iki ya ta tunggu iki nah tonggo ne iki ana meneh kecuali nopo duwite niki diri bazruhu fi mahabbillah marodi tonggo ne kene meneh menika ditokne nek perkara ingkang dipun perintahaken Gusti Allah perkara yang nanti boleh dari dan muslim yang senang lagi kok gak wani ninggal lagi pun terus yang senang kalau mau mawon lah yang senang kalau mau lagi di kok awal terus di malu ya senang deh lu ya senang mah tapi kok tiang yang wani ngedoh lagi wani ngedoh ya kadang gak ngedoh lagi kadang suwi-suwi senengnya sudah senengnya sudah waduh kadang bunuh ya tapi kan kok medit ini kan berarti ini maksudnya lu habut ya liku nyumpen bunuh ketimbang diserahkan ini kalau ingkang dipun tadi-tadi kan mesti Allah tombolnya ini maksud ini maksud ngetok ini bunuh bunuh ini suwi-suwi ben pulih no ben senengnya ini sudah yang senang itu bahwa ghairu khawin an syai'in al-bukhri wala yakunu lan ora ono sopal insan manungso iku jawa dan kang loman sahian kesi kang loman
Hatta yakuna sehingga ono bukazul mali nyerahake bondo fi maha billah ikdal biro-biro berkorogan dan senengi Gusti Allah ibar jahulwe onju indahu ikdalam munggu insan wa ahabulan lu itu menaki ilaihi marik insan min insaki ini bangsa tinggal kermal tapi waktu yang diikat gelam ke awal ini ngeros tapi yang baik sedil jarang mau ngeros oleh sedil maksudnya ini kroso gak kroso kok yang buatan muli nak nih buatan makso pisah kalau bondo nih ya bondo suisu ini muda seneng muda seneng muda apet muda apet muda apet nah kemudian muda apet tiang nih kok ini buatan diarami tiang engkau cuman kecuali nih sampai nyerah nih bondo nih ngetok di bondok ini niki luwe di pengutama agen ketimbang nyimpen bondok sing dibuat ini sing luwe di utama ini ini meniko nyerah ini atau ngetok di bondok ini naik bergoro ingkang di pun rido ini kan Gusti Gusti Allah ini kan ke asli ini bagi kita sama ikan manfaatnya dengan lagi ya. Fa'lam mongkau luwa sirot dari kaya mankono-mankono walayakunul insan jawad dan zahiyan wa'malam lakono sirot alaihi ngatasi zari Allah ta'iku sirotiku ya tawallah muasani sopokus ya Allah utaka ing paring bitutu ing sirot ing paring bitutu ing sirot. Terus anda sahok wal kukla kulun di rumah yang kosimu ilah jaruk jatim sami di jatil iku enak tingkatan-tingkatan ini loman disami enten tingkatan-tingkatan ini fa'al fa'udar jadi sahok al-ithar terus derajat roman ingkang paling dhuwur nggih menika dikene wong liya padhang jambae kutuk dikene wong liya padhang jambae kutuk wa wa ya juta mal haja ilai wa ina masakho jenenge roman iki jenenge roman nggih menika ngekene perkara sing gak dibutuhke ngekene perkara sing gak dibutuhne nek wong sing butuh utawa ora butuh terus bondo ingkang dipun kene niki pun boten kula panjenengan butuhaken nah diucapake roman terus roman terus boten jujuran boten sedaya sebabnya bondo sing gak dibutuhne nek wong sing butuh utawa ora butuh ini jenenge roman sami bakhil lima tembal bukhul kot yantahi ila ayyam khola ala nafsi mal hajah ini bakhil ini mentang-mentangkan lima ten yang dikucetil kalau awa edi padahal awa edi butuh kata sangat yang loro gak gelem tuku obat berkeliman terus awa edi butuh tapi yang baik nanti bakhil kalau awa edi wahada bakhilun ala nafsi ma'al haja wasakho kadari nani terus buatan loman ibu terus buatan rotiam ibu los-losan jur-juran buatan ibu jenis buros jenis loman niki tengah-tengah antara nih mirip kalian buros tengah-tengah antara nih mirip kalian terus hakim bondone kewajiban ini dipun tegani dipun lakoni contohnya di kaya zakat terus lunjuk bujuni menjana elan liani kebutuhan liani termasuk di awal diwi sakwi seniku kok tasik kurang dan ini
sing gue saya ini wong hatta yakuna badrul mal fi mahabbillah arjal inda Qur'an ini ingat Qur'an kok yang cik luwe abot ini luwe abot nyimpen ketimbang atau ini perkara yang nanti berjadi dengan Insya Allah ini jadi ini buat dan ucul saking sifat mudik masih saya alaihi ngatasi insan
Waruku nihilan condongi insan ila amali hamarin piro-piro angen-angen nafsi wa khuda ihalan buju nafsi khuda fi nusah nikhidan wali gula batil hawa di samping nikung yang ikuti pun kuasai karo kukono sune terus ngi condongi di karo angen-angen sini condongi angen-angen jomui gak kena ya. Yulene itu mengingatkan sehingga contohnya angan-angan ini di padahal ini keliru kalian kenyataan ini bukan pas kalian kenyataan ini wajudai wakotkola dan teman-teman dewa sopallahu Gusti Allah Ta'ala muhaziron hale zatkan muten-muten ini ibadihi maring biru-biru kaulani Gusti Allah minal guru risakim wujud. Ya ayyuhan nasu ireng-ireng manungsa inna wa'dallahi itu mastuhune janjine Gusti Allah iku hakun hak. Fala takunna mongko aja wujud temankum ing sira kabeh apa hayatu dunya ka uripan dunya. Wala yakunna lan aja wujud temenan kakum ing sira kabeh. Ilahi kawan Gusti Allah apa al-ghururu pembujuke setan pembujuke setan. Sangat mengikut setelah kiambah di hitam Al-Quran di ini pun manti-manti teng kawulane teng kurupan jeningan di Dewi ya ayuhan nasu inna wa'adabai hakun fala taburona kumumaya ikhtunya wala ya kurona kumbila ilurur di ini iling-iling wa teman usul mecen jini kusya Allah niku hak jini kusya Allah niku niku hak. Fala takuronda kumul hayatul dunya ojo pisan-pisan amu kaabusan karo kaulipan dunya wala yakuronda kumbillahi lurur ojo pisan-pisan setan iku ngapusi awakmu nek masalah ibadah utawa akidah dengan saling usi meskipun utawa liari-ari wakulah nanti musuh Allah Ta'ala kiwas wifadil utarina ing dalam yifati setengah piro-piro wakata buju al-gurum ibu setan masalah nopo kadang ibu setan ibu bisa akan perporo ingkang say tapi tujuan di luar lewat jadi di gua wakata nopo dorong tiang bisi tiang bersane ngakon ibadah sunnah padahal di dipancing penigel di perkoros yang wajib kadang orang nanti urun dia kehapusan kan kehapusan alazina alazina rupanya wakakeh dolakang sasar opo sayu dolakang sio-sio dolakang sio-sio opo sayu amali alazin filhayati dunia yang dalam kauripan dunia walau mutai al-lazin iku yasar puna nyono sopa al-lazin ala umeng teman sedunia al-lazin iku yusinuna gawi bagus sopa al-lazin sun anting penggawi ini datang tunggal ayat ini Gusti Allah ini nyifati nyifati setengah itu yang ingkang kehapusan kehapusan kalian awa ediwi karo angan-angan ediwi kehapusan karo huwa nasume kehapusan karo jeningi setan al-lazina dullah sa'ihum fil hayat dunia yang dikau tiang-tiang ingkat amali sio-sio dengan alam dunia aku ini ngamal tapi sio sio-sio wakum biasa guna anna'um yusinuna sunnah dan padahal tiang ini ngironi nyongkoni nek tiang niku ngakoni amal singsa padahal sio-sio wakola dan dewa sopam berdala wakin aku maktab ini sirokabya iku patantum amitna sirokabya angusakum ing biro-biro awad diwi sirokabya watarobas tumlan ngenti-ngenti sirokabe wartabunam mamang lan mamang sirokabe wakurot lan bujuk kumeng sirokabe opal amal yu biro-biro pengangan-ngangan
Ada jaya sehingga dikawalulai perkara ni Gusti Allah. Wagorolan bujuk kumpeng sirokabe bila iklan Gusti Allah. Apa algoruru pang bujuk esetan, pang bujuk esetan. Salam kita wuni. Walakin lakum fatan tumang usakum. Tapi alamu diwi kita sinilakani. Sinilakani alamu di. Mungkin sinilakani gawai ya. Wadroh basdum ngenteni rusak ya awakmu di mudi wadabdum wadrodum amani diapusi kalian angan-angan hatta jahat amrullah wadrodum billahi wadrodum wakulalan jauh sopokan di Nabi sallallahu alaihi wasallam al-kayisu tewong kang pinter ikuman wong danagang danagang asolaki sopok manasahu emu Suleman. Wa amilah dan melakoni sopong man lima krono berkoro badan mau tidak betul ing dalam sali sepati wal ajizu tewong kan abes ikuman wong adba akan ngerutaki sopong man nafsahu ing nafsu niman hawa ha ingka senengani nafsahu kanji nabi nikan ngeda wong al-kayis man dan nafsahu wa man mabadal maut yang ingka pinter yang ingkang pinter nggih menika tiyang ingkang saged ngendhalekne nafsune saged ngendhalekne nafsu wa amilan lima badal maut rezeki wa koni ngamal krono kisangu itu sampun isih sejon wal ajizu man atba'a nafsahu wa tiyang ingkang apes tiyang ingkang lemah nggih menika tiyang ingkang boten saged ngendhalekne nafsu nafsune nuruti kepinginan nafsune atba nafsu hawa wa anwa ururi utawi mastenopo yang iku kok boten saged boten saged ngendhalekne nafsune nggih pun kadang nggih bakal kehapusan bakal kehapusan. Kehabisan dikaru ataupun guru-guru nuruti kepinginan dan utawa guru-guru condong ini karu angan-angan wadwa ulguru liutawi biro-biro warnane bucu iku kasih rotenake wasnaful mudari nautawi biro-biro warnane biro-biro wongkan kabujuk minal mutiina saking biro-biro wongkan to'at ke minal asina dan saking biro-biro wongkan masyad dibuka sirot dan kang ake wa min amsalil gururi dan iku saking biro-biro contoh yang bujuk di ahli to'at yang dalam ahli ini biro-biro to'at ayat rukro dayan tanyu kre sobat insana menungso al ilma ing ilmu wiyu sawi falanya kau ngendi-ngendi sopo insan al amala ing amal sumaya taju nuri kawi hujah sopo insan binasi maring awati wiyu insan ima kelawan berkoro walau dagang tumoko koma di fadril ilmi ing dalam utama ilmu wa fadri kelawan pikiran utama ini wongkan kulit ilmu waya furulan lali soko insan amal saking berkoro walau dagang tumoko koma minat jami saking pamoto walwai jilan binancam asya didikan kangat di hati manteng dalam hati wong layak malukan orang lakoni soko mandi ilmi kelawan ilmu iman terus kata sangat macam-macam ini yang kehapusan dilakukan sangat contohnya yang kulit ilmu terus yang diku mundur-mundur ngamal ilmu kulit ilmu tetapi lekor ngelakon ngamal di urut-urut gawi alasan diri gawi alasan diri sumayah tajuri nasi gimana dan berdiri ilmi sing giling-giling atau sing di wocoh sing di rumah ini namun keutamaan ilmu keutamaan yang kulit ilmu
Wayab sulu ama warodha fizam berbuat tapi lali. Lali kalian ancamane yang tinggal kulek ilmu tapi bukan ngamal ilmu. Nah, teman-teman di luar, jenis kehapusan kalau angan-angan itu di kulek ilmu, mundur-mundur melakoni ilmu ini, terus gawe alasan diri dan alasan diri. Warudha fi fadilin wa tadi tulabnya wa yafulu amma warudha binatuh wa minha dan iku setengah saking amsalil hurun ayat alama wa yu'allimah dirasa Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.